sagunging dumadi, rahayu mring sagunging dumadi. Mugia para kadang tansah pinayungan gayuh raharjaning Gusti. Para kadang ingkang kinurmatan, ing dalu menika panjenenganipun Bapa Jumiat kalih kula Intan Galuh badhe rembag bab-bab kabudayan Jawi. Ingkang kinurmatan, ing dalu menika panjenenganipun Pakde Jumiat kalih kula Intan Galuh badhe ngrembag bab-bab kabudayan. Kula wonten mriki badhe nyuwun kawruh bab falsafah tiyang Jawi. Inggih menika bab prasaja lan manjing ajur-ajer, ugi kaping kalih aja milik barang kang melok, aja mangkruh mundhak kendho. Falsafah menika maksudipun pripun nggih Pakde? Falsafah iki nek cara basa Indonesia sing iki. Falsafah. Nah sing aja milik darbeke liyan, urip mau aja ngupru. Kuwi dununge ya manggone pribadi. Ana sing ngarani PD, percaya diri, dadine jati diri. Ya carane wong Jawa ki ya sing andhap asor, unggah-ungguh, sumeh, aja seneng barang sing ketok mencorong apik ning nggo dadine ala. Siji loro aja seneng barang sing diiming-iming wong. Terus aja seneng njagake ndoke sibrara. Kuwi sing jenengane wong prasaja. Nak wong wis pede, percaya diri, duwe jati diri, kuwi genderane manungsa ki dununge nang ati. Dadi nak gampangane aku ya mengkono kono ya. Ning kok nang kene ya, ning nang njaba ya, kuwi ora bener. Jenengane wong prasaja kuwi beres, kores, jujur. Wong anggap bakale mengko kuwi nak wong ora jujur akhire ajur. Ning nak wong jujur bakale makmur. Kuwi nak ana dununge nggon jati diri ya urip sing jenenge falsafah kuwi nak aku sing ngarani meh ya semanut paugeran lah undang-undang ya pasrah sumarah ning usaha wong urip kuwi. Cara wong Jawa sing nang ngarep mau nak wong Jawa ki nggih mboten nak karo sing tuwa ya pernahe ya kudune ya pernahe sing mbah ya mbah, sing pernahe lek ya lek. Gampangane ora gampang sing wong prasaja wong ganggu ki ora gampang jangkar. Kuwi nak wong Jawa. Siji bekti karo wong tuwa, lorone bekti karo sedulur-sedulure, telune marang sanak kadang. Kuwi falsafah. Pasrah sumarah ana ngarsane Gusti Allah tapi usaha. Nak wong prasaja lair tumuse batin. Saiki aku tak tekon nek lair karo batin pundi? Batin. Tuwa batin kuwi bener ning menang endi? Ya menang lair. Ya kuwi jenengane cerdas. Ngono kuwi jenenge cerdas. Bebasan wong urip kuwi nak digawe pralambang. Mangan urip karo urip mangan pilang milih. Ya milih mangan urip. Nak mangan ning kok urip kuwi mikir, berarti usaha. Mula wong urip kuwi ora kena digawe sanggo endah. Ning ya ora kena dipikir sing abot. Dadi sing saumum ning karo mikir kregate kuwi wong Jawa. Nek biyen kuwi tau cara wejangan biyen kuwi
wong Jawa kuwi aja ninggalke Jawa. Saiki awakmu gampangane kon ngapalke nggon Hana Caraka Data Sawala padha jayanya monggo Bathara sing nganggo. Nah, nek sing nganggo berarti awakmu sing Jawa tenan. Ya gampangane umpama saiki iki nglakoni 5 wektu. Ya kudu nglakoni 5 wektu wong Jawa beres kok. Nek kejawane aja ditinggal. Pamane nggih mboten ku ya kudu soba sita ku ya ana, sopan santun kuwi duweni nek wong Jawa ki mesti ngono. Arep liwat ngene wong ya amit-amit. Nek nggone sing tuwa gambarane andhap asor nganggoke kepala kuwi wis kudu. Ya bekti karo wong atuwamu sak ora iki kudu. Ning sak bekti-bektimu karo wong lanang dhisikno nggo mbeteni karo ibumu. Mergo ibumu kuwi sing ngandhut utawa ngandung 9 sasi 10 wengi. Dosane jarine kuwi nek miturut dongeng. Kuwi nek ya wani karo wong tuwa lanang iki kena. Sak kilas, tapi nek karo wong tuwa wedok aja pisan-pisan. Kuwi sing paling abot cara wong Jawa. Nek takon mbek apa mau sing jenengane kabudayan Jawa ora ditakokke to ki mau? Nggih, mboten. Ya, nek kabudayan Jawa ki nek enenge biyen nek wong desa ki ya Pak dari wayangan. Wis pokoke generasine desa ki pada umumnya apa lah. Biasane tanggap warsa pendak taun. Nah iki para meh menjelang merti bumi iki meh menjelang sura kuwi biasane nak sing wong Jawa asura kuwi ya kudu dingin. Nah merti bumi kuwi biasane wayangan utawa ketoprak, reogan kuwi kabudayan Jawa. Tapi nek kesenian Jawa kuwi jenenge nek penyanyi bangsa saiki kudu Jawa. Kudu aja keliru kuwi. Kena ngasih tak lebake kono ora entuk nilai. Terus apa meneh? Mau maksudnya aja ngenteni ndote si blorok niku pripun? Aja njagake. Oh nggih, aja njagake. Aja njagake. Gampangane, wah sesuk ki aku mbayar Pakku wis ana. Terus aja yo dijagake. Jadi wong urip kuwi nek ora njagake ndoke sidoro berarti awakmu berpikir usaha. Jenengane wong usaha. Ya mlebune falsafah. Kuwi kudune komplit segala-galanya. Napa? Sampai tongan niku menika nggih. Hitungan apa? Nggih. Tanggal dina pasaran. Oh, Senin barang urung ngapal to. Dereng nggih. Nah, Senin ki 4. Selasa 3. Senin 4. Selasa 3. Rebu 7. Kamis 8. Jumat 6. Setu 9. Minggu 5. Terus saka pasaran. Kliwon kuwi Kliwon 8. Legi 5. Paing 9. Pon 7. Wage 4. Wis kene polo. Wong nak dina kuwi 7, nak pasaran kuwi 5. Kliwon, legi, paing, pon, wage 5. Mula ana disebut gampangane apa kuwi dina 7 pekenan gangsal. Ngono kuwi dinane kan awit Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu kuwi
Itu nak Senin Selasa Rebo kuwi mut kaping 5 iku nak kliwon legi paing pon lagi kan 5 kuwi pasaran. Ya saliyane kuwi adir tak kira kliwon iki pira? Kliwonmu wis ya, kliwon 8. Lur manggone. Angin itu Nak legi iki nang wetan. Paing kidul urutan. Pon kulon. Wage lor. Kliwon tengah. Jadi pomo netumu apa? Netumu kuwi Selasa kliwon. Selasa kuwi kulon, kliwon kuwi tengah. Ya nak gunggunge pasaran pomo Selasa kliwon iki 11. Selasane 3, kliwone 8. Kuwi 11. Nah, 11 iki manggane nang ndi? 11 nang kulon. Mana patokan dina kuwi nak patokan beji kuwi saka 7. 7 kuwi kulon. 8 lor. 9 wetan. 10 kidul. 11 kulon. 12 lor. 13 wetan. 14 kidul. 15 kulon. 16 lor. 17 wetan. 18 kidul. Pol. Patokan biji kuwi saka 7. 7 manggone nang ndi? Kulon. Patokan biji saka 7. Manggone saka nang kulon. Gareng bengke kuwi. Cara dununge mau tak takoni pon nang ndi mau? pon. Oh, teng kulon. Ayo. Wage. Wage teng lor. Legi. Teng wetan. Paing. Paing teng kidul. Kliwon tengah. Paing iki paling dhuwur. 9. Terus apa meneh? Niku napa fungsi hitunganipun napa iki? Ya wong Jawa kok fungsinya ya kuwi. Wong Jawa fungsi kuwi ya diitung-itung ki pomo nek aja nganggo pitung kuwi nek wong Jawa ya hitungan sembarang apa wae. Pomo arep jejodohan, arep menandur, arep menggawe omah, arep buka apa wae nek wong pitung kudu dipitung. Cara gawe omah wis klumpuk-klumpuk apike dina apa. Upama Senin paing kuwi 13, Senane 4, painge 9. 13. Lah sing penting nak diusahake kuwi sing gawe wiwit kuwi ora nahas. Dadine nek wong Jawa kuwi wong setahun ki ana 12 sasi. Kuwi sileme sura kuwi kanggo kok sileme dina rada kanggo mergo ora urung dorti. Kuwi sileme taun kuwi cocane taun kuwi cara pitungan ora kena gawe mantu, ora kena gawe wiwit, ya ora kena gapel di omah. Nah sing jenenge wong lair iki kan bebas wong lair iki, ora kena dikatani tanggal 1 Suro kok lahir. Kuwi kehendake Gusti Allah. Tapi nek wong gawe omah utawa wong arep nandur kan wis dipitung. Nek wong babaran ora kena, ora iso diprediksi. Angger iso anak lahir sasi poso, lha ning gawe dina apa? Mula ana wong wah kan bahaya kae. Lahir iki tanggal Suro, tanggal 1 Suro. Kabeh iki Gusti Allah. Jadi jodoh pati rezeki iki Gusti Allah Subhanahu. Nek genepe donya kuwi ana sing arane loro, ning sing genepe donya sing bener ki 3. Ilmu ya 3. Latin, Jawa, Arab. Kuwi ilmu. Lan donya padha wae kahanan. Langit, bumi kahanan. Awake dhewe sembarang ora ana donya. Wong padha wae nek lanang wedok ki jenenge jodoh, sejodoh. Tapi nek genepe ora, ya ana lanang, ana wadon, kene ana bab.
Apa? Banci. Nah ana ta kuwi. Lah lanang wadon banci. Dadi donya iki genepe telu. Masokaku kuwi. Ya loro to. Lah loro ki lanang wedok ki jodoh jenenge. Ini nang donya kabeh genepe telu. Nak pitung, cara hitungan ngono ki biasane nggone 5 dibagi. Cara hitungan di omah, hitungan nang ambur. Nah apa? Niki napa niku? Dinten-dinten pasaran niku napa enten wernane iya Mbak? Ya ana. Nak legi putih. Pain abang. Pon kuning. Wage hitam. Kliwon blorok. Mula nak apa to genderane wong mati kok semangireng. Mergo peteng wage iki peteng. Legi putih. Tapi nak warnane dina ngerti nih ora patek apal aku, ora tau di kuwi. Ngono, nak warnane dina, minggu warnane opo, Senin warnane opo. Ya ngerti, nggon bukune ya ana, ning moten ora cetha, biyen ora tau di iki. Ya apal nak minggu ki warnane iki meh klawu ngono minggu. Lah nak laku-lakune lah kuwi. Nak Rebo ki lakune bumi, Senin lakune rembulan, ngono kuwi ana. Tapi ora mlebu kuwi, ora mlebu ngono, ora mlebu. Sing mlebu ya mung wernane pasaran utawa nganu mau kanggone hitungan. Nah apa? Enten mase lambang-lambang sing lambang kayak dinten-dinten pasaran niku enten. Heeh, maksudnya lambang sing Umpamane legi, umpamane lambange kewan napa dewa napa. mung anu. Nah ngono kuwi carane, cara iki Jumah Pon. Jumahe wetan, pone kulon, 13 wetan. Cara boyongan kuwi mlayune ngidul. Nak ngidul iku Petuk Wisnu cara dewane, ora Petuk Brahma. Ngono kuwi cara pitungan ki mung dilungi ngono kuwi. Cara gawain katane Selasa Kliwon. Selasa ki kulon, Kliwon tengah. 11 kulon. Cara boyongan amlayune nanti ngono kuwi. Kudune nang kulon, kudune mlayune ngalor. Ngen kepethuk iki. Nak Brahma ki gini. Nak Wisnu ki wong adem, ayem, tentrem. Kuwi Wisnu. Tapi nak dewa-dewane iki ora patek apal aku. Nak dewa-dewane ora patek apal, mung nak boyongan ngono kuwi apal aku. Cara mlaku rono, mlaku aja ngerak dina, aja ngerak kala, ngono kuwi apal. Tapi nak dewane guru, dewane Ismaya, dewane Indra, ngono kuwi ora patek apal bune aku. Yo ketika ben ora patek apal. Nah liyane kuwi apa? Ya boyongan ki pomo pindahan. Poma awakmu sak keluarga pindahan nang Semarang. Kuwi pomo saka kene iki aku iki napa. Nek kudu mlayu nang Semarang iki mlayu ngulon ngalor ki kudune dinapa. Nek wong biyen nek ora njiko kolone saiki ngono ki cara Jumah Pon ngene iki Jumahe wetan pone kulon 13 wetan mlayu ngulon ngono kuwi nek wong biyen. Tapi nek kula ora kanggo. Kula terak pone kok kudune mlayune ngidul. Terus apa hitungan nandur ora. Awakmu juga ikut tata busana ikut ikut ini barang ya? Mboten tata busana deh kula. Apa? Teng niku pendidikan bahasa dan sastra. Oh ngono. Ya malah apik iki bangsa
Bangsa apa Wong? Bahasa iya Jawa. Wah kuwi iso wajane gak atuh kok mau tau rene kae wong Semarang kae iki. Yo mung gawe kuwi tok. Soalnya saya kuliah apa ngono, pakne tentara wis Jogja. Ini wis ora tau rene tinggal Kalimantan kae kok. Kuwi mung bahasa sastra gitu. Nggo mulane cah cilik-cilik, ngelesi cah cilik-cilik ngono kuwi. Semarangnya ngendi yo kali Banteng. Wis umur dibujuk kok sate kok. Wis 30 piro 40 saiki lagi. Oh, lanjut tata busana jadi ngomongnya kayak mau tata busana. Ya memang nanggon bangsa sastra ngono ki engko nggar awakmu ora wegah ya cara wong usaha iso. Wong ki mung saka ora sempat dadak golek saka kono-kono. Mung sangkan paran. Iki sangkan paran ki usahamu dhewe. Wah aku kudu gawe ngene, ngelasi ngene, terus dadi ngene cara awakmu ora golek duit sing golek awak. Cara kerjaan cinta iki engko nek dadi memang bener. Engko nek dadi usahamu iki janji awakmu ora wegah lho kuwi. Rezeki iki ora tok goleki ning sing goleki kono dhewe. Karena ana sing butuhke sakudune ya kon sastra kemarin. Nah kan juga